ya diaturake tetembangan kok. Ya. Karo suka-suka parisuka karo warga kene. Ya. Supaya rasulan iki iso kaleksanan lan uga bener ngendikaning para sepuh, muga-muga sesuk-esuk biar Padang kabeh katon luwih ayem, luwih tentrem, luwih becik, luwih apik lan nampa barokah ing Wang Mahanasa. Sing tandur-tandur ya bisa tukul sing apik. Ya. Sing padha dodolan ya kulak murah adol larang no. Amin. Sing dijaluk ya ngono. Pegawai-pegawai padha mundak belanjane, mundak pangkate, kabeh sing padha ngasta minangka dadi PNS bisa tetep kuncara anjayeng bawana. Amin. Pamong-pamong desa ndadak payu pinaringana sabar, pinaringana ikhlas, pinaringana nampa berkah ing Wang Mahanasa, sehat kewarasan. Amin. Ya ngono sing dikarepake mak. Iya. Yo pepeling sik sing nyuwun pirang-pirang. Yo. Sing bawa sapa? Biasane caping gunung diratake, saiki pepeling diratake. Yo. Monggo. Saka Mbak Agnes tekan Mbak. Mbak Ruby. Ruby. Mbak Prastiwi kok Mbak Ruby. Iya. Ya. Pepeling diratake sik. Ya. Neno neno mangga. Nyo sabune nggo sidan-sidannya. Ih. Nggo gebek raine iki men ketok ku men. Men ora pengu. Sing pengu amane ya engko. Anggon kalek barangmu ya. Rukun. Oh, pas kok ya dipaske sindene cacahe 7, sabune ya 7. Iya. Sesuk suwe-suwe ana lho wong njaluk lagu nganggo wodol. Wis ora apa-apa. Nah, dadi mulai iki malah entuk seperangkat alat mandi. Iya. Ya, mangga. Rukun Islam kang 50 niki niki iki sing anakmu wedok Agnes ki mau telat. Iya, kancane wis doyon-uyon lagi mlaku arang. Kadang kalau iki keluarga iki ya iso kepiye to ya, Nak? Iya. Ki mau wis WA aku. Nuwun ngapunten Pak, kula telat ada sedikit masalah. Oh iya. Karo bojone sajae. Heeh. Ya bojone kon leren sik sewengi maksude. Iya. Aning bocahe rak tetep semanggem ning nggon kewajiban. Aku tetep mangkat lho, Mas. Weh, mboyo. Hi. Ngomong-ngomong sik to ana ngono. Iki ki sindane pasien iki kurang kok ndak anu aku sedukani. Wah, jan. Terus ditutukke bifet. Deng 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 deng. Nana nana. Iya, warna-warna kok lelakone sinden iki warna-warna. Iya. Sing jejere Prastiwi sing pojok dhewe kae Mbak Wayu kae tau dijegal sing lanang. Heeh. Mergo ngayal arep mangkat lagi buka lawang jegal sik gluduk lho. Ngopo kok telat? Wah, bapak niki pancen so aneh-aneh. Ayo piye nek saben bengi tinggal lunga kok ya. Iya. Esuk tangi ngeterke sekolah. Sing lanang ngeterke sekolah anake bali tekan ngomah sik bojone sing wedok wis wis mbiler. Heeh. Moga ora iso digugah. Tangi sore glegah adus terus nyureki rai. Ayo wis ora ana kesempatan to. Mula dadi bojone sinden kudu tabah lahir batin. Iya. Ngopo, Mak? Kemlebet kaya gendera mulai. Suarane Mak gawe. Yo, jejere. Katindakno. Katindakno. Mreng para sesama jejere Mbak Tatin ya iya
iki yo merso kademen awake kurukan daging ngono kok. Iya. Aja padha ditinggalake. Adem, Pak. Hah? Ayo aja dirasake wong nyambut gawe iki suasanane ora iso dibedhek kok ya. Ya tekan gone iki engko hawane kaya ngopo iki ora iso dibedhek. Weh, la iki ana pamundutan. Heeh, sapa? Bu Saminem. Weh, nyuwun lagu Cecak Rowo. Iki piyai sepuh kok ya isih seneng Cecak Rowo to ya Bu Saminem. Bu Saminem iki adine Bu Sapi itu. Heeh. Terus nene Pak Yumenes Samilu sing tuwa dhewe sapi teng tajar lho kowe karo wong tuwa kok ngeplaki ayo ngono karepku ngono kuwi lho nyimpani ra apa-apa yo ya jejere Mbak Neti sahadate sahadate te ya kang angka siji ya jejere Mbak Wahyu kang angka Mas TV, ya dene kaget to. Aku iki sinden yo ngedep tromos barang. Sinden kok sambi dodol wedang ora. Angger ana penonton tuku napa? Jahe napa? Jahene telas nek arep pedes sangkepe ditapuk dhewe. Ya. Dene kangkang telu Bali neng Agnes Ramadan nindakke poso ya Ramadan nindakke poso langsung neng Ika papat zakat langsung Tatin ping limo ngibadah haji ayo rukun rok rukun neti islam hup sampurno sampurno ne ayo anu si wahyu ayo sampurno sampurno mau promil tili ono gelasnya kuyo ono rasa sampurno rukun islam yuk sampurno kurang siji Prastiwi nyekel mic nyekel mic pas nyekel mic ngapa ahem ngono tok ah sah limo pitu sah sing siji ming dehem yang ngesake duit ki yang ngono kuwi kok ya mangga apa peling tak kena nane tak kur maga yo Sari
Gendis. Kaya bengi iki nok, kaya bengi iki piye? Kaya bengi iki awak dhewe sowan ana ing dadap ayu plasa kene. Ya. Para warga supaya enggal eling karo panembahe. Ya. Merga budidaya sinartan panembah ingkang ajeg kuwi bakal entuk nugraning Wang Mahanasa. Tegese ngono ya, Mak. Iya. Aja gumantung karo wayangan. Oh, aja gumantung karo wayangan piye? Ya biasane iki nek wis wayangan terus mengko bakale tandurane apik. Ya, mengko nek tandurane ora apik dalange dianggep pegebluk. Ya. Biasane ngono ya. Heeh, ku rapate sesuk kuwi tandurane ora apik terus sesuk rapat meneh ngundang awake dhewe ora bakal payu. Mesthi do usul, wis rasa ngundang sino kae utelone do modar. Oh. Nek jane ora salahe dalange. Ya, salahe panjenengan le tergantung karo rasulan. Rasulan ki adat budaya tata cara. Kuwi ora panembah. Kuwi ora ning ngaturake syukur ngersane Gusti. Lah sesuk supaya apik, kuwi ya digula wentas sing apik, nandur tela ya dijabuti sukete, diwenehi banyu, dirabuk lan sak piturute. Ya, dene wayangan iki mung minangka dadi tata cara. Kan akeh banget lho, Nok. Sing isih ngono kuwi akeh banget. Soale sing nuwun sewu rada luwih plosok-plosok kono. Ya, gumantung ro dalange. Limayang mongko apik, limayang mongko ya gayeng. Ya. Ning kok ora dundang meneh amargane lomboke ora do tukul, tomate do modar, kentange do mecotrot. Iya. Ngono ya, Mak. Iya.
Kuwi ora kok salahe dalange ning salahe sing padha gula wentah tetanduran ora digatekke kanthi apik, ora dibudidaya supaya becik. Ngono ya. Mula bar iki ayo sengkut gumregut gotong royong nyambut gawe sing tandur ya gula wentah tandurane sing apik, sing minangka pegawe ya minangka netepi kewajiban minangka pegawe sing apik, sing becik, sing ikhlas, sing jujur. Kabeh mengko mesti bakal entuk sesulih saka Gusti Kang Maha Nasa. Lah wayangan bengi iki tontonan ning padha lenggah sewengi natas sing kuat sewengi natas bebarengan warga sak dusun ploso iki padha nyuwun ngersaning Gusti muga-muga sesuk sak pengarepe luwe apik saya akeh sing padha nyuwun Gusti saya akeh le peparing ya ngono ya mak ngono sing dikarepke ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan ngono ya ya iki ana sing nyuwun nelagon diteruske dhisik. Anakku wedok Agnes ki men nembangke gubuk asmara. Ora Mbak Ika. Wah. Ika iki nganti gubuke apal. Iya. Ika liwat ngene wis gubuke wis mak krengket. Ayo gentenan si Agnes sing nang gubuk asmara. Iya. Aja Ika terus. Ndak kecek. Pirang-pirang no. Ya Sri Uning ku ya ana, no. Sri Wening. Wulin nulis Sri Wening. Ya ora apa-apa. Ya, mangga. Diaturake dibawani kowe gubuk asmara engko Mbak Ika podang kuning. Ya. Ben gentenan. Ya ora ajek ora. Wis sekali-sekali ya ning gubuk nes ora. Biasane teng latar kula. Oh. Edian ora. Iya, nekat. Loh, tegese. Lah napa to, Pak? Tegese le olahraga iki nang atamu. Olah suara olahraga. Iya. Monggo. Nyingkar nyingkur. Ya. Engko cecak rawone Prastiwi. Oh iya. Sing pinggir dhewe kae. Oh, ae cecak rawa. Oh ngono kok cecak rawa. Kae pleci. Mending cerewet terus. Pleci iki nek cucuke gelem mangap nek kocok malah. Ya, mangga. Nyingkar nyingkur jos mak wah wis piye pokoke piyaine yo ayu yo ming dedek piyadeke ra pateko dhuwur iya semampai semampa semamblek semampe nek carane kendaraan iki yo Jimmy Jangkrik. Iya. Jimmy Jangkrik iki buane gedhe, kanggo mlaku oh iya aku. Iya. Lah niki bane nggen pundi ta, Pak? Oh ya engko tak dudui. Sesuk tak dudui. Iki lho, ngono wae. Iya, rasa perlu tak takok kanggo tak kandhan. Nek cara roda loro, iki sing roda loro ki Astrea Star. Oh. Astrea Star mesin silver. Wah. Tanjakane kuat. Kuat tur ya irit. Nek cara buah iki melon. Oh iya. Melon mateng kuning kok sigar banyune langsung metu mak piyoh. Iya. Ya. Piwi. Pak Gatot kula kula ra iso meneng panek Pak Gatot. Wek pindah sik kowe. Nanti sindane dong guyu terus kowe iki sing tok guyu apa e? Ora napa kok. Mbok priksa ngono ngono edan barang. Iya. Wiwi tane nyingkar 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 nyingkur ya ya karo nyingkar nyingkar bae lingsam yen ke yen ke mutan
kaya tatin kaya itu. Mutan sesawangan lelampahan menengo to mak sindenku sing cilik-cilik ngene iki mbok sekali-kali kowe aja menyandang Jawa nes nganggo klambi SD lah lungo tak takokke anak kecil niki lho sonten anu anak kula terus SD suarane apik terus teket-teket-teket-teket-teket. Ayo nak nyanyi. Masa anak kecil, Pak? Ayo engko di nganu apa jenenge digawe sing ora ketara. Di planet nggih. Hah? Mbok nek kuwi aku ora ngerti aku. Lah pripun to? Ya men ketara kaya bocah cilik ngono lho. Ya kowe ora pras TV. Heeh. SD kelas 5 karo kelas 6. Iya. Iya. Lel. Lelampahan kang kawurih. Aku malah timbul ide lucu lho nak. Iya, sesuatu saat tak anake kok. Penabuh nyandang SD, sinden nyandang SD. Iya. Ora apa-apa ya, Mak. Ora apa-apa. Suara sekali gawe sensasi. Iya. Lah dalange nganggo klambi pramuka. Wah, iya. Jos kuwi. Pentas dalang bocah. Diiringi anak-anak SD. Iya. Sing ngerasa melu sik iki iki. Ha iki untune wis entek. Atene penonton kuwi SD kok ompong. Nyandang kaum. Iya. Iya. Tresno tulus nadyan nengku. Bukas moro yeah. Neno nenano nenano mangga yen liwat aku kelingan kubur kae Yeah.
Yuk. PWKS Jabu de Tabek kok tekan kene. Ya kuwi nganu kok ya daleme nang kene. Mas Prapto. Mas Prapto. Ya. Mas Prapto guru bahasa Inggris. Iki senengane nek omong kok matur. Guruku bahasa Inggris jenenge Pak Prapto pian. Wis sedo kae rasa tok eling-eling. Ya. Ngono ya, Mak. This is on the table. Ya. Table kok table. Aku biar nek maca ngono kok. This is a char. Kacar. Terus kon metu aku. Iya. Pepet esuk mayang ora nggo Inggris iki kok aku. Iya. Ora apa-apa ya, Mak. Matur sembah nuwun tanpa Mbak Agnes Sianandasari Nuring Tias. Iya. Kejaba saka kuwi akeh banget nok sing nyuwun lagu lumantar WA. Iya. Padha nyuwun lagu. Ya, mah matur sembah nuwun. Waduh ana sing ngalem. Ya. Wah, Mbak Tatin kelihatan cantik. Oh iya. Pakai baju putih kelihatan langsing sedikit. Ya. Asli kira goro aku. Itu lebih bagus bajunya putih sampai kepala. Loh. Josok ngono to, Mak. Iki tenan kok nok. Ya, matur suwun. Matur suwun ki akeh banget sing nyuwun lali janjine. Ya, podang kuning saka Pak Suparjo saka Surabaya. Iya. Matur sembah ayo Mbak Ika Suhesti katuran jumeneng. Ya, Mbak Ika Suhesti nglagokke podang kuning men beda. Ya. Sing biasane gubuk asmara ki Mbak Ika iki dilukir. Mbak Ika genti podang kuning. Ya, nggo Tatin. Tatin kok golek ke liane. Ya lali janjine apa-apa. Ayu. Ayu mengko. Oh ayu ki disediani apa-apa oke. Cara Banyuwangi ya oke. Cara Sunda ya oke. Ya. Cara apa-apa entek kaya panganan ya bablas. Ya surah apa-apa. Ya ik. Yeah. Podang kuning. Oh no. Mbak Ika. Soko Tanjung Sari kino. Ya. Cerak ya, Mbak. Heh? Cerak, Pak. Ku cerak mau malah cerak saka kene to, nggih. Nggih. Ah nek saka Mblekonang wingi kok malah limuni ado. Nggih. Mblekonang. Nggih, sami. Iya, ki piyai kene iki sok ora iso dipercaya ya, aku iso. Lah kok pripun to? Aku nek mandeg nyuwun prisa, Pak. Plosone pundi? Lah riku niku lho. Niku kan rong puntuk. Ah iya. Sak kayange. Iya. Amune rong puntuk telung gunung e.
Edan kok rong gunung. Lah bonus to niku. Malah nggo bonus. Iya. Telung puntok e. Aku ya lek wangsulan pinten puntok mulai Pak? 3 puntok. Oh nggih, matur nuwun. Wong kula biasane mung kalih puntok aku ya ngono. Iya. Rong puntok rantek to. Rantek kowe. Yo. Kanu bojang kuning. Bawani mboten? Bawani ya. Nadyan wujud temong paksi. Oh, nadyan wujud temong paksi. Wong saiki peksi iki larange ra jamak-jamak lho, nok manuk yo oce-ocean iki luar biasa. Cak rawa wis 15 juta wis isih unine sedilo-sedilo. Cak rawa. Murai batu iki ming muni sithik wae 7 juta, 8 juta. Ngono ya, Mak. Aku ngingu biyo iki malah. Iya. Maune dek rung tak tinggal lunga yo anggere aku teko. Assalamualaikum Pak Sena. Waduh. Biyo, biyo bareng tak tinggal lunga nang Jakarta seminggu tak delehke kamar mandi. Iya. Sing nang omah ming bojoku tok. Heeh. Aku mulai ki ming nyuwara. Saget. Ampuh aku dhewe ya pertama ya bingung. Mirokke apa kuwi? Biyo iki ngrungokke apa ya aku. Angger tak pethet iki ora asalamualaikum ora ming. Nah, bareng bojoku nang kamar mandi konangan. Wo, iki apa? Banter aja Mas. Ngono kuwi. Iya. Nek ya pancen bener iku mah. Ngetoke dubeyo kok kaya wingi ming cilik kok. Aku ki ngetutke bojoku ki malah kaya dikon lunga. Iya. Ada omongan penting ngono kuwi sesuk iki kan lho Mas gamelane kan. Iya ya tak tutke iki arep nang kamar mandi aku nang ngarep lawang kae. Mas, ana coro? Ya, tak singkirke terus lawange dinep. Bar kuwi terus ana swara. Aku woi. Aku terus lunga. Bojoku bengok-bengok, "Mas ana kelabang malah lunga." Lah aku tok kon lunga kok. Sing kon lunga sapa? Lah mau ming ngono mau sapa aku? Iya. Neno, neno alos manis tur merak ati bawane meh padha sriuning. Lah iya. Neno, neno golek isi podang, golek isi podang kuning. Neno, neno ibu bunga nyanding bisa dadi tombo. Mangga. Iso awan ning omah wis ora krasa. Bangi,
lagu ya nak ya podang kuning mau ini diawali seko cecak rawa ya termasuk manuk ya aku ya soar gawe trotoan gacor wah ya nah aku ini matek aji gawe lagu wis ya trotoan gacor aja kuatir nak ya so tak pasar ke mak wis pokoknya tak karang dhewe tak rekam dhewe tak dol dhewe tak tuku dhewe ya iya padha wae ora semebar ya ha iya tak nggo dhewe kok ana mingan ya yo kita tampilkan pesinden kita yang penuh dengan kegemukannya iya Mbak Tatin monggo jumeneng Mbak Tatin nah wah edan kaya putri Indonesia kae lho slayere dicopot sik deleke terus jumeneng. Ye, medun wing ngoreke jagat kok nak ya. 5 skala liter. Iya.
5 liter. Oh, 5. 5 skala liter. 5 apa? 5 skala liter iki kurang gempa wi lho. Oh, berarti urung tsunami. Heeh, aja, aja. Aja nyuwun wingi wis gempa Banten wingi muga-muga ora ono apa-apa. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Iki nembang apa? Lali janjine apa-apa? Ya. Terserah kowe milio. Heeh. Milih niku wonten apa mawon? Heh? Warna-warna, kowe arep njaluk apa? Asbak ana. Iki kesenenganmu, Nya. Kok kesenenganku? Jebok. Padahal sapi. Lah iya, sapi sak kowe iki wis jelas payu sok idul adha. Lah iya, wis aku wis aman kok, wis tak tutup. Apa kondangku si kondang-kondange Tatin wis tak stop lumantar YouTube. Iya. Wis tak siarke glutin iwake iki weruh ora kowe? Iya. Dene soalé aku nek karo Tatin terkenal, duneke dalang pelit, duneke dalang cethil nek nyuguh-nyuguh ming gule kobis. Iya. Wingi dek nyoba gamelan kae wis tak share neng nggon penonton YouTube. Tin, iki apa? Mripate didelokke iki apa iki? Iki wak apa udu, Kang? Dek ming meneng wae ora iso komentar. Iya. Turah kok ngantian wong 40 wae sin anu penabuh 26 sinden 12 wae tak belege pitik 6. Wo. Nggon aku siji ngene tanggaku 5. Pitik apa tau kula ora ngerti pitik lho wingi. Sing diglepungi kae rasa gawe masalah meneh kowe. Glepung apa wingi glepung tok kok. Wah ya jeneng ngono sing mati rasa cangkemmu. Lah kok lha wong cangkak tangket kancane oleh do mangan nganti dok. Ngono. Saking enake kok. Lah ya mboten lho alhamdulillah iki dalange ya sidane nyuguh iwak. Lah wis tak pangan jebulane lha endi iki glepung tok ana. Kok glepung tok tok mati rasa iki cangkemmu. Kurang sik ra tau mangan iwak iki lambemu sing ra tau mangan iwak. Ha genah iwak pitik kaya ngono genah. Pupuhe ora tak petil karo dodo mentro. Nang tengen sebelah pundi to? Nang ngarep kae lho. Aku mung weruh gudangan wae asine pol. Oh pancen kowe iki iblis tenan. Lah nggih iki gudang to? Gudangan asine pol aku ya ora komanan kok. Lah dadi kula. Oh greh ming sithik kowe rebutan karo sinden-sinden. Lah iki greh barangnya aku ora weruh nang endi. Greh. Ha iya. Ayo wis ora cato bahas kok aku elek meneh kok. Iya. Aku nganti diarani dalang gule kobis mangkel banget aku. Iya. Ana sing komentar barang neng Facebook ana pripun Pak Sino kabare gule kobis ndasmu kuwi aku. Ya ora apa-apa. Gara-gara lambene sinden siji iki ya, Mak. Kira kowe nyolong rotiku tak nggo sangu nang Gresik mau bengi kok. Ya ben nek ora dicolong iki mung arep dipangan dhewe. Ha apa? Aku ding kowe ndek sangu ora, sangu Pak. Njaluk sangune aku ora mangan sego iki, njaluk rotine. Oh nggih. Bareng tak buka tak terus iki rotiku kabeh. Roti suguhan. Wah, wow, mula kok ludes. Mula kok latihan kok gawa tas ning jerone tas gede dilempet. Iya. Jenengi ya ngewohke. Apa? Dhuwure buku bol ngisore tas gede. Ngewohke mrene iki rotine ada dipangan ngono ki. Basan digawa saiki muni digawa. Lah kon piye? Nembung ora apa-apa ta wong Jawa ki tembunge. Pak niki kula betane sangu teng Gresik. Ya ora apa-apa lah aku kok mau esuk njaluk roti kowe kok isih tak wadan. Lah ngono e sing maem sapa? Lho, aku. Jenengan ta? Ayo bali nang jenengan meneh kok aku ora sida meng gawake jenengan berarti. Anjuk ngapa andal ijol ya. Ya le ijol ya ora apa-apa. Oh, oh, kowe ngunek-unekke dalang ki efek ki kaya ngene iki. Iki azabe dalange pelik. Azab dasmu kok. Tiang ini bantri ramom ini neng bahas roti lho, kok orang bahas liane. Lah ya men kok ya, aku soalnya mangkel kok. Ya, mergane kowe iki kebangetan kok ya. Ya, ken biyen aku selalu Wiyaga iki nomor satu, mergo Wiyaga iki kancaku nyambut gawe. Aku ya ora bakal iso mayang apik ngene tanpa kono kanca-kanca penak. Mulane disuguh sing enak. Ora meng gemak dijembek. Nek wingi iki wis do mune istimewa, sing rusak iki cangkemmu. Apa iya? Kowe iki ora tumpeng lho, nganggo tumpeng pinggire gudangan. Iya, gudangan nggih, bener. Apa suwiri iwak? Suwiri iwak aku ora nemu. Ah berarti kalah dhisik ro sinden-sinden iki. Kowe nyiduk dhisik ya ora gelem, gawe wis tin kok ndak selak iwak entek.
Gampil mengke engko bareng entek ming cangkemmu omong wae ndak. Kula mengko mangan gedangan we asin pol kuwi wis niku tok. Ambok ya dilongi asine. Lali ngelongi piye? Ayo carane dikum lagi dipangan. Padake sapi. Pokoke nyenyengit ora. Iya. Senengane kok. Iya. Asin iki tandene arep njaluk rabi e. Sapa? Nek asin. Sapa? Asin gawe sapa? Sing gawe rewangku. Oh, berarti rewangku. Rewangku wis umur suwidak kok arep njaluk rabi iki. Eh, mbak menawa gelem karo sing ngrebat iki. Iki tuwa ya arep. Nek sing ngrebat kuwi pancen nomo wong tuwa kuwi. Iya. Yo. Ayo lali janjine dibawani. Yo. Wis rasa dadak mbahas kuwi. Sing baku aku wis mbuktekke nek aku kuwi wong tanggung jawab. Oh ya panjen ya bener kaya mah. Sesuk menehi dinyatakke. Wong aku yo nyatane yo mangan iwake barang mon tak. Kula blas lho. Blas yo sak karepmu wong sing penting aku wis nyuguh. Perkara kowe ora mangan yo sak karepmu. Sing penting aku ora wis nyuguh. Hah? Nah, tenan ta. Napa, Pak? Wis ora apa-apa, ora apa-apa. Sing penting aku ora usah tak omongke piyai penonton iki saiki wis ngerti nek kowe iki ayu ning bodek. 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 Lah nyatane iki mau aku omong seru ya kowe. Ae. Iya, wong wedok kok. Lagi krungu ning jelaske, ha? Ngono. Jelaske piye ya ora krungu kuwi kok. Iya. Krungu. Perlu ya mas. Wingi jagongan karo aku ana swara bledek banter banget ya iso komentar. Bledek sakniki lirih-lirih ya Pak. Aku batin kuwo cah iki jan budek iki aku. Wong aku njundil kaget kok kono. Ming mak pletik ngono. Sing wingi ning kata. Wayah. Eh? Nah, ngandel ra. Lah ning ngomong apa? Loh, lah aku muni lah iya ngono kok. Eh? Ngono. Napa nggih? Ha iya kok iki bosok. Iya. Lali janjine dibawani. Nggih. Apa saka dina Minggu naik delman istine. Iya. Ora kuwi ora kuwi senengane getun-getune sing ngarang ora. Lu ngarang kuwi anggape angel. Iso nek iso pancen iso ngarangan ngono. Dimonokne ciloko. Sing ngarang sing Mas Mas Geter. Iya. Mas Geter sing gender kuwi sing ngarang bawane ora. Yo aja nganti kleru cakepane. Lah napa nek kleru? Apa iki ndak ora iki? Eh? Eh. Eh. Piye? Piye ngopo? Omong apa? Aku kira omong apa-apa mung gawe wis gak dimulai ngono kok. Eh? Lah kaya omong e. Ora wae kok ora. Tina Minggu kang tak anti dan iki nyumet rek rokok iku angel ra jamak-jamak kene tak sumetke Pak waduh ayo godagelan iki ngene iki kok ya senengane do mbede aiya. Kenang, keng napa? Nek keslamet. Napa ne? Rambute alis ku lho, mak kritik-kritik. Oh, tak kira nganune. Oh, kuwi cangkeme elek to. Napa lho? Nganune iki diomongke. Lambene. Sing jeneng nganu kali basa Jawa nganu iki penonton pikirane wis tekan dindi. Asale sing ora iso nganggo tembung nganu. Lah apa? Ayo, oh tak kira nek bringos. Sing upamane ngono lho. Ora ndek bringos kok. Ana wae kok mengirung tukul. Dikerok apa? Ah iya ben sak karepku arep tak kerok sak karepku rasa karepku kok. Wong gonamu tok kerok ora ngomong aku kok. Landi aku ora ndek brengos kok. Ayo mak aku meng ngomong kok. Ora ndek brengos ya ora tak kerok. Ya ora. Iya wis senengane. Aku rasane kaya omong lanang padha lanang ngono lho nok dadine. Ben ngapa nek dikerok? Ya ben apik, bagus kok ya. Kene tak semetke. Gah. Lah ngapa? Mos. Gak ora. Mar tok nyunyuk ke cangkemku mesti. Gak ngerti. Ya mesti. Eh nun sae Pak ngono iki. Oh. Iya. Yo. Tina muni.
pasti nenek gelem ngrungokke nok. Iya. Sing lucu kuwi ora mung mlimbok cangkek lho. Kuwi agaku nek komentar lucu-lucu. Cinten to? Oh, agak sik ngenong kae. Meni piye? Mbah aku ora wani ngomong. Pak Parjo. Oh iya kae jan. Edan. Edan. Mau mbok mau esuk bali saka Gresik ku ya baro omong lho. Ngono jeneng dalan tol ku ya ngono ku ya ora. Cah iki lho, aku tak lirik iki cah iki baro omong kok. Kok lagi tahu ya pas bareng nih kok batinku Pak Seno kok gue macan tuh iki aku bulannya sing ngorok kan sing ngorok Parjo sekarang ya asopire wedi kok mobilnya dinggir kayak gitu mesinnya rada nyuara ya mas dudu iki lo cangkem iki wis lakokno to dilakoki susono ngantelera ya. Si ngejak sing ngenong loro aja numpak mobil ngejak sing dolanan lampu iki lho. Cinta. Kacamata ngedep gomber iki lho. Lah napa? Engko montormu bane kaya keseselan kerikil. Kok saged? Nek turu tek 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 krotek krotek krotek. Apa untune ya? Nah, aku ning Jakarta iki ya mandeg gara-gara kuwi. Iya. Ya melu aku melu sak mobil, ya melu aku nggo kanca greneng-greneng. Liwat Pringrut kono colo madu kono ya aku ron baron sopirku jenenge baron ron no Pak bane ketoke kaya ana bakune iki nopo nggih medun aku cah loro ora tak gugah tak dileki ora ana ban papat iki terus tak buka jendelane iki apa ron pakune temu di Pak ning cangkem iki apa kok ora ditutuk wae ajane. Wis goleke watu ro baron iki. Aja-aja aku ngono ndak lara. Iya. Mangga. Anane pijer sa maya. Apa romansamu sih janji-janji ngene iki ora ndek ciri wae. Dua ciri kabeh nek takon-takon aku ngakuke nek do turu do tak cek kok. Tak takon. Anu numpak bis gede kae nggris tengah wengi perjalanan aku mesti mlaku. Tak delok iki turune cirine piye. Prastiwi kae nek turu ngene iki. Mosok turu kedep? Takonono kowe iki malah sok mlaku-mlaku. Berarti ora turu nek kedep. Kaya ngimpi medeni lho. Lagi jejeri kae iki keneke kae Mbak Ayu. Wah, kae elek meneh kae. Lha no. Iki nek wis ramin kemblas nang. Mili ora? Heh? Kanggo mili ora? Sopo? Niku. Ora, nek ku ora tertib ngono. Wah, ngene kene ditempek. Kaya amit sewu kaya silet pitik areng ngendok kae. Lambene nek neti nek neti mesti nek turu ki mesti kok ora menggo barang kok mesti ambruk lho. Kok ambruk ambruke nendi? Ayo mbo. Ki apa nengen? Wong nek kudune nek menggo ki mlumrah terus nengen ya ambruk ki. Nek nengen niku ya ora bisa lurus barang ya. Kowe karo Ayu kuwi wong lemu wis tobat. Ngapa? Apa anggere mlaku iki ya cirine pancen nek tatin iki nek turu ora iso didelok mergo ditutupi kacu raine. Nek anggere ngolet ngono iki bus. Apa bus? Pindah nggon bus. Mbok ora ngerti aku ah. Are tak tileki ya kowe nesu engko kok ya. Aku ora nggawa kompresor ae. Kula kok. Mosok kula. Yo nembange. Pinter golek alasan.
apae. Ya ben yo sinden ki butuh kemayu kok sono do dicempaluki to. Pinter golek alasan. Men merakati kok ya. Iki mergo adem dadi malah salah sanu. Ben piye nang. Pusane. Tong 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 tok. Tong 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 tok. Tong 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 do meneng aku tok dhewe. Ya, mula diapalke kendangan. Aku ya kapusane. Nek kowe wis kulino kowe. Biasa kapusan. Sen aku karo sing ngendang arung cocok e. Eh? Arung cocok. Ha sesuk suwe-suwe ora cocok mulai. Ya. Kudune privat iki ya. Mana kowe iki aneh-aneh ora. Lah pripun? Aku iki sing nglatih aku kok. Nggih napa? Lah kok ora cocok? Ayo karang sok bikdaya sok nyalahi prosedur. Ganti kudune tang tung tang tung tang tang anu diganti tang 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 tung. Kuwi padha. Diwalik berarti. Hitungane po, eh? Diwalik. Heeh, kudu. Lah?
Trandung, trandung, dendang, tarung, dendang, dendang, trandung. Ya kan diwali. Podo, hitungannya kan podo. Iya. Ya, mangga. Cancane kowe ning Tatin wis kepareng ngaturake. Yo. Jumeneng Mbak Tatin sambut berdiri Mbak Ayu Purwalestari. Kita tampilkan dari. Monggo Mbak Ayu Purwalestari. Gugur bunga. Iki senengane ora kok gugur bunga. Ayo, jumeneng, jumeneng. Eh, ngadeg ayo kok. Lah wong sepote elek kok. Wis sepote ya. Iya. Rek, ayo rek. Mlaku-mlaku nek tunjung. Rek. Lagi malah sindenku saiki saya tua saya edan. Iya. Di sepoti alus ra gelem bareng rek ayo rek malah lek joget malah kaya ondel-ondel. Iya. Ngatur ke apa, Mak? Apa, Pak? Ngatur ke apa? Sing cara Sunda apa cara Banyuwangi? Banyuwangi nggih. Banyuwangi. Ning ati-ati lho kendangane iki beda lho. Kendangane nang tung nang tung jeng, tung tung jeng jeng. Ati-ati kowe. Ya jogete kudu pas. Grajagan apa bajidot kahor? Jenenge iki apa? Bajidur kahot, Pak. Ameng kuwale kok. Bajidur kahot. Bajidur kahot. Aku muni piye? Bajidot kahor. Aku karang sok kulina ngono kuwi yo jenenge. Jenenge ilat tuwa, Pak. Ngaku ki tangi turu wae. Aku tangi terus sok muni, "Kuwi Bu, kemile dilempot." Ah. Kudune kemule dilempit malah kemile dilempot. Iya. Sampun dugi putih, Pak. Kula sampun dugi ngajeng kantor spor. Kantor pos. Nah, iya. Ya. Bajidor kahot. Ya, bajidot kahor. Rapopo. Grajakan mawon ya, Pak. Eh? Grajakan nggih. Lu ganti meneh. Oh iya, bajidot. Kula dereng milih kok wau. Oh iya, iya, iya. Iki kaya bocah cilik ya. Ha iki nek disandangi TK apik kan. Oh. TK kok semene lho. Lah ya ora apa-apa kok ya. TK iki ana sing takoni gurune lho kok semene iki. Longgor Bu wong ki to. TK besar. TK besar. TK besar ya kowe karo Tatin. Iya. TK kecil Prastiwi. Ya. Dibawani anu apa jenenge apa grajak anu apa jenenge Mambiat Mayon. Ya. Mambiat Mayon. Ya. Mambiat Mayon. He masuk angin. Hah? Oh, ayo srapopo. Iya. Sing gampang nendi? Aku kuwatir nek angine gedhe ngene iki biasane terus awake krekes-krekes engko terus medun turu nang mobil masuk angin meneh siji. Iya. Ora aku masuk angin pawarto sing tak tampa pipis. Ati-ati engko ngene ngiseng. Iya. Tiwas ndelik-ndelik ngisor iseng ra krasa. Aduh. Kowe kok pengalaman. Aku tahu sakle. Oh.
Ibu Anyu. Gandeng belam biangan. Tung tang tang tung tung tang tang. Kaget aku ya. Anak corong Banyuwangi ngono kuwi. Nganggo kendange di tung tang tung tung tang tung. Tung tung tang tung yung. Ngopo? Ngenangi ndase sing gemung. Yo. Nyaram yai. Nosan. Toro. Buanyu. Kendangane dominan iki nek Banyuwangi iki jenenge ngeber. Oh iya. Monggo, ya. Check.
jogete ya urung pas iki. Dong dong blom. Dong dong blom. Trato gemblang. Nah nah nah. Tang tong tang tong tang tong. Ya. Plek kaya lek ku ngajari no. Ha iya. Elo ya. Ya mesti dene urung tak training. Dong dong blom. Dong dong blom. Ya. Matur suwun, Mak. Ayo sik sik sing terakhir ibu-ibu cecak rawa. Saka paguyuban Dasawisma cecak rawa. Dasawisma cecak rawa iki kepiye? Prastiwi, Wahyu, Neti. Ya, berdiri bebarengan ayo. Manuke, manuke cecak rawa ya. Kok malah sing tuwa-tuwa sing tokon. Lah iki sing nyuwun Bu Saminem kok. Ya. Asmane wis Bu Saminem mesti wis sepuh. Ya cecak rawane ya sing wis brodol-brodol iki no. Ya. Ora apa-apa wis ora ana buntute. Wis ora ana swiwine. Ya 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 ndang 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 gek cekak-cekak ayo. Ah. Manuke, manuke cecak. Ayo ya, Kak. Ayo wis diwira cecak rawane. Ayo cecak ijone gek mangkat ayo. Cak jambul. Ayo. Ya. Ngadeg ya wis dhewe rekoso kok do. Kain ya. Nah, iki ya iki. Nek turu kok mangap. Iya, tok teliti ya, tak teliti mbok siji. Ya, manuke. Oh, kademen. Kademen apa, Pras? Adem e. Ayo nggawa kasur le nyanyi. Ya aja kok ya. Ayo kabeh kadem, aku wis nyekel mic nganti rasane mak nyes-nyes. Iki lho, persiku sing tak nggo ngeprak iki lho. Wah, anyepe ra jamak-jamak. Tenah ilang konamu. Adem. Cempolone? Heeh. Ayo iki. Dadi cilik. Cempolone. Cempolowe mengkeret-mengkeret ngene kok dadi. Iya. Saya cilik, saya cilik ora. Iya. Tak tak tun tak dadak neng neng ya yo piye cecak rawa manut kanca-kanca mburi wae no yo yo lidere ibuke apa ibuke nggih jenengan to Bu ampun kula ya sasake sapa-sapa manut yo cah telu yo siji loro telu ya Thank you.
Wis gek bali. Iya. Ayo wis. Mano-mano tuwa iki digerakno kae wis ora iso. Iya. Ora iso polah ya mak ora.